Suromama yut Kendra Pararupa Pangesas kati kami Pangsam pangkeprapan Siro Satolo ayu mangungsi Kakyak kakoto Joko Reca manik sejatining alam kang tinuding jagat Paman Surati mantra Awun-wun wonten pangandika ingkang adhawuh Gerhana Adipati Baswara Kangsa tumapaking dina iki nggonku bakal miwiti ngungkih cara budidaya ngreka daya njungkeng kawibawane Ratuing Mandura Prabu Basudewa. Oh iya. Sono adon-adon jago iki nggonku nggelar karti sampeka loro gawe. Loro damel liripun kados pundi nggih? Karo nyilem karo ngombe sambil menyelam minum air yo karo nyilem karo ngombe sepisan aku pengen ngrebut kamukten negara Mandura sing angka loro aku bakal goleki anak Ratu Mandura Kakrasana Narayana kang sarta lara ireng sing jare dijelekke ana ing Widara Kandhang ning diopyak dening Wadya Balaku Kakrasana Narayana lara ireng ora ana sing ana wong kempong piret jambul wanen sing jenenge Demang Sagopa. Oh iya ngesaken dawuh. Dina samangka loro gawe sepisan jungkeng kawibawaning Ratu Mandura sing angka loro golek tedhak turuning Basudewa. Sing besok calone bakal diwene panguwasa ana ing bumi Mandura. Sendika ngesaken dawuh. Mang Tata yo diwiwiti adon-adon jago lawan jago saka Mandura. Sampeyan menang aku dadi ratu. Nggih. Yen aku ratune sampeyan patihe. Nggih. Yen aku dadi ratu ning negara Mandura, badhe kula golekne kamukten sampeyan sak keluargane klebu kula. Kula mboten badhe gagas nek kula dadi ratu, mboten badhe gagas penandange para kawula, bakune kula kalih sampeyan iso dadi wong mubra-mubru, iso dadi wong sugih. Yen perlu wong Mandura niki mengke pajeke badhe kula ndake 250%. Oh nggih. Nggih, ngestaken dawuh. Pun mang manut kula, mengke sugih-sugih. Wong urip teng donya goleki napa? Nek mboten sugih, urip pisane golek rekoso. Mriki golek mulya. Nggih napa mboten? Cocok lah nggih. Mila sampean kudu menang. Nggih. Kula inggih badhe. Nggih, kula percaya kadikdayan sampean. Kok kula giring wonten ing Blapar Kawat Jangat Cinencang.